Halo guys, jangan lupa subscribe, like, dan komen ya. Pri iki penek menyerang. Piye yo? Teko terabas wae, mati ra popo. Keren kayaknya Pri dadi pengen tumbas. Mati tenan ki. Aman Pri, pasti ke mati. Untung nang dolanan game kok. Ngopo tong? Bok tamat ke lo. Oh, santai wae. Stop tong. Ini tak obati, dijamin sembuh. Nyoh, delok. Wah, mari. Ura. Ni shu cui patutu. Tu. Tong kek ngopo kowe? Ngawur lipstike tukel tong. Wah, engko nek disenani simbok piye? Engko tak ironi keles, santai wae. Hah? Kurang ajar kok. Terus tong nganti entuk duit sing akeh.